Sampai guys. Nyala guys. Don't diki para don't tiba. Podo nopit penak. Iya podo. Ya Allah, kok dijelangkang. Ndi? Wah, apa iki ya? Ya. Ya, demit. Pelin anak-anake iki lho. Anak demit pedes to ora? Yo ori le. Ori ya. Terus lo nikah ya? Dewe. Pelin, Alesa, Farel. Aku Afnan. Sebelum Afnan. Melisa. Mama, Dina. Sengko, Mbak. Tujuh berarti. Tak cilik-cilik. Oh, Allah Akbar. Endi sing Dracula? Sayure enggak? Enggak. Sing anak-anak gak usah sayuran ya. Mie bebas. Manggo ya. Ya, yuk gak usah sayuran ya. Afnan aja berarti. Dracula sing Dracula deh. Aku lah Dracula ya. Drakulane piro? Ya padha ning ngono. Ya, ayo Dracula. Terus 1 2 3 4 5 6 itu. Itu ya Drakula 7. Tapi aja belas gak, Mbak? Wah, ori. Aku. Tapi ori kabeh ya semua. Ori kepeda lho. Anake nangis dhewe ra iki. Nak aja balik le. Nah, balik ning ngono. Minume. Pit. Dracula nang. Drakulane 6. Jeroke Kuwae Nida. aja kuwae pedes saya aku. Sing pedes piro, sing ori piro? pedes apa pedes? Aku pedes. Iya, sama. Ala ya wis ora apa-apa. Sing ori loro ya berarti. Aku ori. Ori kuah. Ori. Mbak pira 1 2 3 4. Sing pedese sapa? Aku kok ori. Mbak pira Balinda aku pedes. 1 2 3 4 5 6. Itu ya. Delok ning ngene kali ya lah. Ori Vina sampai sing Bakso pikulan guys, BMB. Tong sampah. iku menang sik salin. Mbok iklan. Ngajak salin to. Ngajak salin sik mulai. Maune ngajak mulai sik. Wah, begi boten pedas. Wah, merah. Ya kuah merah sing 2 3 4 5 ya naik. Aku pakai sayuran. 1 2 3 4 sayur yo. Vina ra mbok hitung. 4 5 6 itu. Angger mboke pitu yo anake pitu. Iki gak. Berarti Iki apa iku tok? Dek wong jeruk pentol ambek kuah tok. Kok dhewe lagi ya? Ese. kan ya berarti. Iya mbek es, pentol ambek es. ese jeruk pit. Jeruk 2. Limite 6. Drakulane 7, sing ori 2, sing merah 5. Jeruk kowe. Jeruk. Sayure sing Drakula mbak jeruk. Yo jeruk. Aku pakai. Satu nih pakai. Satu enggak pakai, satu pakai. Sama es jeruk. Mbok padha wae kono lho. Jeruk loro aku. Aku loro. Vina njaluk teh kok. Gelem anak satu ae lho ese. Pit es teh siji, Vina njaluk teh. Es teh berarti bro. Loro. Telu. Anak es es teh. Nidap jeruk. Kok jerukku loro? Es jeruk. Jadi es teh loro ya. Jeruk kabeh. Iya. Aku jeruk juga ada. Ya anakku lah jeruk. Apa iki? Berarti es teh kurang Cat. Wes ayo duduk di mana ini? Bapak ngecat. Nggih kerajinan. Ayo nanti. Awal kabeh ngene yo. Iya. Tapi tempatnya cek enak cewek. Tempatnya cek enak cewek. Iya, cewek iki mana nek teh? Ora nang ulan saiki. Penasaran kowe. Aku terus untuk gini-gini. Nek kono gak cocok, prasmanan marai. Aku cocok. Prasmanan. mek dhewe ya. Aku jeruk loro. Ya. Satu tok kok
Aku loro lho ya. Pak loro. Ari loro. Aku siji, empat, lima, enam. Ben omak apa kono? Jangan geladak ya. Tangan dikondisikan, jangan gelatak. Jangan geladak. Itu dijual loh ya. Soalnya nanti kalau ada apa-apa Dadah. harus ganti ya. Ini apa ya apa? Iya, ayam bang. Yo. Iso-iso. Jaluk salin. Nanti pertama mana kain sih tak ya? Iya. Dia jaluk salin Mbak sini pertama mulai nganu main salin sih. Menyewakan apa lagi? Dek, apa lah dek? Duh, kok ana dek? Bapak Dermojo, apa ini nyakep dona karo marung. Halah. Mbok sing lanang cuklek tenan kok gitu. Cuklek sembung nek. Kalau. Bapak. Halah, bener-bener gak tendar kok gitu. Ngebakso. Congkreh, Bos. Kalau yo golek ngene iki lho. Mama akan gawa tripod. Oh, Bang, kok nek mangan ae tripotan. Yes, guys, engko review bakso nih.